sini yang penting. Lagi. Oh. Luing. Anak. Anak apa? Di. Oton di kira nak lah. Apa? Oton. Oton rene iki oton. Anak bapakku wis iki ben. Aku bawang iki. Iku sing kae gone anake Budi ya. Dine wae kakang ya. Karo. Yus kuwi. Sak brayat. Anak putune. Ton bu. Nyomet enak. Nyomet iso. Enak nyomet. Pepeng enak lah. Pepeng iso apa? Koncernya keserang sitok no Eko berkata ngapa? Ngapa? Juleknya ambruk no ambruk no ya kan? Iya jalur micek bermancing apa namanya? Ambruknya apa apa? Apa hondong-hondong? Yo, tanaman mari juana apa itu no? Deh dok lu iya tuh ya aku akan mari juara kita nonton nih baik. Sopo ge? Tami yem. Bojone gebul ya ge. Sopo kuwi? Bojone Hesti ge ya? Eh? Apa? Iya. Nonton sapa iki? Dilmu dene yem. Sapa angin loro. Artitel lagi, ini cuma betul. Ini artitel lagi cuma. Hilang jam.
Ambu, ambu, pisang, tintang aja. Lah ora mulai aku. Baje ngarep omahku akeh gur golek emprite tekan kan iki tekan kono itek sese balesi piye ngene ini ya sarane wewe balesi piye ngene iki. Oh iya lagi. Lah iya tadi. Ngarep mahmu baci. Ambu, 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 itek di. Apa jam? Di? Ora mungkin. Kadal kok. Bukan tunggu tiga ini loh. Ora tuku anu jam. Sengon jam. Dulu mah nandur nih yo ora rendeng yo oleh mu nandur ke ora rendeng kok kecil lagi
sekuku kayak orang ngono ra peduli ya. Iya nang etok. Suarane lah. Tahu tak lu mesra peduli. Lemesnya kurang matang. Ngetoi dia. Pegel-pegel. Oh, sok pegel-pegel. Ambune telak ya. Golekne penampakan. Ini iki sering menampakkan diri loh. Kalau yang tangga yang kue kepedile ya orang kena ya namu kau ini api yang ada tangga ini api dok mau wehe wehe Phoenix yang ada di Papua. Kayak apa yang ngono kayak yang? Kayak lo? Urek lo urek kok. Kayak sembong kok yang? Kayak lo? Anak putih ya? Kayak deh. Kalau anak putih ya kalau? Ampuh ya. Ubah colding kok. Gambas. Gambas semua. Koko beluk dem dem. Akhirnya urip lampu nih. Enak uang yang. Gimana yang nyumet tak? Kalau 6 ini gambas ora cipir, orang gagas ora mikir. Oh iya, orang lihat mantanan ni. Bali. Kene. Mosok lemes nyawa. Ora enek wong lemes. Iya. Ayo luwak guys, eh. Berarti oke luwak ini ya. Golek yo piye? Ne? Kewanan. Kabel ya sekarang wani.
Sewelang gerombong gendruwo ngono wis. Bengok-bengok. Ya nyuluh enek kene. Karno raku. Kapan? Di apa nono? Suwe ya, setahun nak. Tahun tahun malah. Halo guys, kese lagi pernah mau beli gel lah Tyson lah semua elengan ya Sri Yono ini di mobil sorotnya serengingnya apa ya picak ya pada nonton serengingnya guys guys ya unikuti tanturannya lak dewa ya. Kuteka smell wae bedel pacinge ditepi ya ditepi lah kok ora wah. Mana orang suwe lagi nandur tanaman ni. Sempet-sempet ra enak. Meyek gaw
nampalkan gas. Untuk kermi, untuk percil loh. Jadi pekerja nih. Datang ke situ gile. Bo, wong menengah yo. Lali yo piye yo. Lho aku bablas e lho. Ana perapatan manu ngono iki. Ya piye ya. Dile mencoi asu asu. Ah, nemu tuku piro, Jo? Komplit ya loro punjer. Lah sing siji endi? Ki. Nemen mari ten? Nek opo. Ah, serak anggo ngono. Jose ya. Daan. Iya. Boleh pakel ini. Oke rek tenan. Iki enak pelurune ta? Kok enak. Pura enak. Warna bawal. Dang nganggo anu suara pitik. Oh. Suara pitik. Entek nonton nih. Joy Eden lo di anu Facebook iki. Oh. Apa? Kuwi kuwi lho. Yo ora. Bigo yo di Facebook iki. Anu apa jenenge suara pitik ning ngono? Lah nek garangan nek Dema iwakmu ya, Pol? Bedel iwakmu. Biasane iki aneng terus jrundul aneng ngono kerah-kerah lho ngoten niku. Oh, sile to iki kok opo sebel. Ndang anu HP-mu kuwi lho anu nen. Suara apa monyet ngono? Pitik. Anak pitik. Plek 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 plek. Heeh. Mm-hmm. Se. Tulenan kene. Ah, Maridin, Maridin. Iki piye iki, Jon? Sendorot piye ngono iki? Siapa yang ngomong? Ya pekerjaan iki, burung. Aku mau beli galatama tekan. Galatama iki piye? Mantul iki. Kok boleh? Eh? Jadi. Oh ya, leh sudah mantap loh. Yo. Kok kata itu kok ibu ya nomor. Gila, gede kok ini loh gue deh. Ini hantu-hantu. Kejantin. Boleh yang di bawah? Thank you.
Warung ono iki rame, Bos. Bensin lho, Bos. Wis di, Bos.
Thank you.